gak ketok. Satenin apa gue serius, dadaku rasane matata, hatiku manjas anjet kecer. Tenderin Martin, mundur Martin. Sebentar lagi jogetnya. Ya, jangan berisik dulu. Apa tadi? Kamu pancen diajeng ku. Mesti ngono kuwi lho. Tapi kan guna. Oh ya. Eh jiger iki ana peraturan iki. Mesti gawe sae. Ya. Kamu pancen diajeng ku. Aku pancen wong afu nek roh aku ambas
sakit rahamu. Asik kan?